Yen tak rasa ati iki ragu
Mas ijo-ijo kebak tanduran
ning ing rasa mung sedelo yen lintange panjerino melu sedya ngewani ngenteni yen sepur senjawos katon teko esamu nambani ati ning ing rasa mung sedelo yen lintange panjerino melu sedya ngewangi ngenteni yen sepur senjawos katon
jeneng kula lali ojo lali ali niki sule kula ojo dianggap sepele
jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong jublak jublak suweng suwenge tingkel lenter mambu ketundung kudel Pak Empong lerak lere sopo guyu ndelikake sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong sir sir pong delik kosong
saiki dadi asri. Gunung Gajuh katon saya Edwi Peningi, Piting Semar katone isih lestari. Yen isike seko dewa lauke kudangan, Ning saiki Mas golek diwul rada kangelan. yen isike lemah gundul wewatuan, Ning saiki Mas ijo-ijo kebak panduran. coba tamakno kalau kae segara ing kidul. Kok segoro to Mas kae waduk Gajah Mungkur. Apa aku iso mancing lambrau nang kono? Layo bisa to Mas ning taman wisata. Bisa lakon kali mulih ning desaku. Wonogiri tak tinggalke telung pintu. Dalan-dalane ditata dadi rapi. Pembangunan sumebar ning endi-endi. Ayo kanca wisata ing Wonogiri. Wonogiri saiki dadi asri. Gunung Gajuh katon saya Edwi Peningi, Piting Semar katone isih lestari. Yen isike seko dewa lauke kudangan, Ning saiki Mas golek diwul rada kangelan. yen isike lemah gundul wewatuan, Ning saiki